kowe. Nampane kok dhuwur ae. Wah, loncat ya Rono. Rupamu kenceng tenan lho nang video iki. Iya, letake. Iya toh lho piye. Mantap yo. Gurame, gurame. Gede. Angkat le, angkat. Mantap, Bro. Oke. Le, angkat le, angkat. Woi, mantap. Mantap, Le.
gak mendang kan jurang. Jimmy Dio. Genok kowe ae. Telepon lagi, Bro. Woi, mantap. Mantap. Kae mono kono kabeh. Kesene kendeng sing ngombal lho. Rupamu lo cok. Woi, gede iki. Mantap, Bro, Pak. Tawes. Woi, mantap. Tawes. Thank you.
Isi tenang terus ke. Masuk ni. Sing tenang lek ngucale. Mantap. Wala ucul ne. Boy. Wah, nyemplung sisan. Lan.
Wah, malah ucul. Ajar. Tapi ye. Wah, ucul nih. Wah, mati wae ku. Oh, boy.
longsor. Awas longsor, woi. Duh, ngeri men ge. Belum males lah. Udah adus kok.
Saka iki entuk ora hujan iki. Ya iya. Ontol masak ontol. Mantap, baung, baung, baung. Cucul. Ember ya, kena air. Woi mantap le, Pak Mas le. Thank you.
Thank you.
Sik. Dikone sik. Gracias.